L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Hubungan kanggo nivou internasional, kanggo bangun kesehatan, berantasi krisis musim, bangun aki hak kemanusiaan, joko rerikian internasional, iku pitakonan sing vikati sing perlu dirembuk. Bapak Presiden Santoki perpidato ono pertemuan ono ing dino Rebo tanggal 22 September tahun 2021. Kementerian Buitenlandse Zaken, Internasionale Business and Internasionale Samenwerking ngumum ake ing pikuro soya nerus ake menyang mulie warga uko fasilitas diaspora Suriname khusus wong sing poto lahir ono negara Suriname lan saiki nduweni nasionalitas liyo wiwit tanggal 1 Oktober bisa liburan tanpa visum ono negara Suriname. Lat-late tanggal 1 Oktober tahun 2021 wong pensiunan bakal nompo gunggung diundakake kanggo rakyat-rakyat sing larang wiwit sasi iki. Gunggungan tambahan kanggo wong pensiunan bakal disalapake ono tanda kajian. Kanggone ono ing sasi-sasi sak terusé gunggungan disalapake ono ing tanda kajian. L'espetiodi dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.